Mas Nuk damel napa GRC ngeten iki nggih enak. Ndok Mas sampean nang motong-motong GRC ngeten iki. Iki biasane nggih ngoten. Nah, tetep nganggene serek kok. Aja meneh kok SBS. GRC niki lho Mak sampean nganggo Gorowojo. Kowe lek pringete sak jagung metu kabeh. Niki padahal cara kasarane ngoten, Pak. Niki sik rada empuk Pak dibandingke niki. Niki lak wau kaya watu kaya cor-coran cara kan. Soale niki mboten dirancang kena panas. Niki kan di rumah. Iku wis tenagane sampean lupeng-lepengan, Pak. Yakin aku ra. Tur iki ne mesti kalah, Pak. Ora mungkin mboten iki soalé ya ana unsur semene, Pak. Nek kanggone iki sampean bandingno ta. Ora ngoyo blas, Pak. Delok tangane kula ya siji, Pak. Barang landhep kali mboten niku ketok, Pak. Temenan ketok kita. Enak, Pak. Jadi ora ngaruh, Pak. Jadi graji landhep iku mang kaya ngono iku, Pak. Ono sejarahne graji landhep iku kok bane kok gak ono ya. Kok gampang biasa ya ora enek nggih. Tuh ngoten niku artine. Dadi niki sing kanggone papan olahan. Soale niki ono 5, Pak. Nggih. Nah, nek niki, Pak, niki kanggone kayu bakar. Engko nek sampean motong kayu barangkali nduk omah tanpa sengaja, Pak. Jenenge tiyang, Pak, wong rukun lingkungan. Lah ngoten apa? Engko ana tanggane kerja bakti nggih to, dandani cangkruk nggih. Mas Kampling niku lho Pak nek Jawa Timur kan cangkruk. Ning ngenten iki, sampeyan nganggo Gorowojo nek wojone sampeyan kualitasé apik mesti tugel. Wis tak sampeyan titeni nek gak percaya sampeyan ndek gorok sing mereke cap mripat kenano paku lak tugel. Nggih. Nek kualitasé tanggung iki ora tugel pakune tapi untune grajine sampeyan sing ilang seprapat, ilang separuh. Iki gak mungkin tugel, Pak. Sampeyan ngene ya ora tugel. Mau besar ketok kaya ngeten iki. Nah, ngoten. Nah, iki Pak yo enak. Ning kula sanjang, Pak, niki niku mboten tak keken motong paku, nggih. Niki graji kayu tapi nek sampeyan ora sengaja kena paku gak ono gelone, gak ono tugele untune, Pak. Ngoten lho, Pak. Enak ora, Pak. Barang landhep kali mboten niku siji, Pak. Iki be sampean gak sengaja, Pak. Nah, nabrak paku untune iku gak ono kalane. Iki nyoto, Mas. Kebun nganggo cetok bahan waja, Pak. Gedene sampeyan ora apa-apa, Pak. Graji biasa ya tuh. Niki nyoto, Pak. Tur iki, Pak. Yang niku nek tumbas graji mesti ditekuk. Nah, nek kepengin kandel tuh Gorowojo, Pak. Nek kurang kandel nek tuku bekas senso gitu. Niki Pak, iki ora mungkin bengkok. Jadi graji iku Pak aja didelok semojo tipis sih. Semua jenis karbon tipis, Pak. Sing gawean Jerman yang mereknya Slipper itu pun tipis. Lentur tapi landhepe awet. Nggih. Nah niki. Lah nek sampean sengaja motong wesi nggih ampun beton niki wong ana dhewe-dhewe alate, Pak. Lho iki sing nggo motong wesi, sampean pasang. Tempatnya ya cuma satu tok. Ning pesene kula nek sampean tuku grajine kula, ketika sampean go balik ana tanggane nyilik takonono dhisik, Pak. Arep ge motong apa nek sampean gawakno kabeh ngeten iki. Saya berani jamin, Pak. Yang hilang ini nanti pasti ini. Tak jamin niku wong kula niku ping 4 ngasihan panggaleten griya niku. Dadi sing dijukuk niki, Pak. Nggih. Nah, engko takoni dadi ampun digawake kabeh nek sampean grajine awet. Aja gawakno kabeh dilangno niki. Sampeyan tuku piro wingi 50. Ata ilangno siji berarti ganti 10.000 ya. Seneng tanggane sampeyan. Nek ora percaya bukteke nggih. Nah, niku tanggane kula niku ngoten niku, Pak, pengalamane kula ngasih ping 4 kula niku ngeleten griya niku. Nggih. Yo, iki alate. Iki sing ge motong wesi nek sampeyan ono cara kasar rencana bangun omah motong bagel, motong wesi cor mesti nganggone gorok wesi, Pak. Nggih. Ini sampean golek silian gorong wesi ya wangel, Pak. Nggih kaya tiyang padha uncangan ngoten niku. Wangel nek Gorowojo ya kabeh duwe lah. Nek gorong wesi ngeten iki wangel, Pak. Nek gak duwe tanggane pas bangun omah biasane ngoten biasane. Lah ngoten apa? Iki ya gak oleh 10 sih, Pak. Nggih, Tante dadi kepengin aku. Kok wit ringin. Tante dadi kepengin aku. Iki dodol apa mawon. Nggih. Ini jelas manfaat, Pak. Kalau nek dadan niku nek kikire tok selangkung sampean badene kula gangsal 1000 tapi nek kali grajine 70 sampean gak nek badene. Oh, kalau kikirisan. Oke. Nek masalah regi wis boleh diadu wis, Pak. Nggih, Pak.
Niku regine 30 seprapat. Asline ini. Iki pangge kula lebih mriki. Cilik-cilik lah. Ya dadi niku untune benten-benten Pak, enten sing gedhe, ana sing tanggung, enten sing lembut. Soalnya kegunaannya berbeda-beda. Oke, jelas manfaat Pak, menang. Iya Pak, matur suwun Pak. Kadang-kadang barang sepele gaji ngeten niki sampe golek gaji besi ngeten niki sampe mumet. Ngoten Mas. Nggih Pak. Nah nek niki telas lho, kadang-kadang Mas, nek iku telas yo karep golek ning ndi, sampean gak usah kuwatir nek masalah gaji besi ono serepe Pak. Serepe sing digunakake nggo pemotong pipa besi, pipa baja. Iki masune ora pipa, mesti padhetong ngeten iki yo del padha mawon, kan unsurnya beda. Cuman kan niki kan ono penenange Pak. Nek niki wau ge motong kan depannya goyang. Nek niki nggak goyang, dia lebih stabil. Soalnya enten sing nggo napa niku nyenter niki. Niki fungsine ketika nek sampean mirsani nggih pembangunan di pinggir jalan. Nika nek motongi pipane plempem beton iki yo gak rampung-rampung Pak, pemotonge niki. Nah kan sampean kadang-kadang kan sampean nggih teng pinggir-pinggir jalan sing plempem gede-gede ngoten niku. Niki sampean gunakan tidak hanya untuk ini loh. Misalnya pipon niki. Iki luwih cepet niki, Pak. Lho, nek sampean borongan wae saniki nek sampean pesen apa niku kok pesen. Ngundang tukang ledeng sing nggo motong ledeng wis boten mesin niki pun herbal niki punan, Pak. Soalnya dari segi pekerjaan lebih cepat gitu hasilnya juga lebih apik. Risiko Pak soalnya kan. Nah, ini sampai gunakan untuk besi pun sama. Jadi satu-satunya gorong besi ya sing iso diungkal ya cuman buatan Jepang iki. Nah, ini sampai bandeno kalau gawan Australia sing mereknya Koala kaduan, Mbak. Nggih, kula mboten boro, Mas. Nggih. Dadi niki alatnya, Pak. Dadi sak set niku wis ana 5. Nah, niki yang paling gede-gede untune kangge bambu pring. Ya, ini bambu, yang ini untuk kayu, yang ini untuk besi, yang ini untuk besi baja, yang ini untuk papan olahan. Papan olahan itu apa aja? Triplek, mika, ternit, fiber, akrilik, SBS, GRC, nggih. Itu kalau buat motong melingkar pakainya ini juga. Di harganya nggak mahal Pak, 50 itu dibagi 5, kenanya berapa? 110.000. Di antara 5 gergaji yang nanti berkara cuma satu ini. Nah ini gergaji besi biasa, umum ya, kalau gergaji jenis gergaji besi itu kayak nopo melis ini. Kalau dulu yang namanya bahan karbon itu biasanya nih zaman biyen Pak, niku digunakan kanggo gergaji besi sing mereknya Sunflex yang bisa buat motong besi sing iso baja. Nek saniki lah besi to, merek Sunflex sudah nggak keluar. Itu dulu juga produsennya juga dari Jepang Pak, ya, yang namanya Sunflex gitu ya. Jadi ini monggo kalau untuk persiapan di rumah sampai barangkali untuk komplit-komplit alat rumah tangga tidak ada salahnya Pak kalau sampai punya alatnya saya. GRC ini? Iya Pak, yang kecil itu GRC fiber pakainya itu. Untuk potong-potong melingkar berputar pun sama. Oke, niki yang untuk motong GRC, SBS, mika, ternit, fiber, akrilik, triplek untuk motong lingkar pakai yang ini besi. Yang paling gede-gede giginya ini untuk bambu. Kalau yang kecil memanjang lembut pakainya besi baja. Kalau yang besar ini gergajinya itu untuk kayu atau berapa. Ini satu set Pak ya, adanya 5 macam. Sudah komplit sampai tidak perlu nyari tetangga lagi untuk pinjam ini itu Pak. Ini masalah gergaji loh nih. Ini komplit tambah tetangga ini sampai bingung. Ini golek sampean arep nyilih ge motong SBS. Matur suwun. Jadi kalau sampean durung paham tak ulangi lagi. Nah, ada 5 macam. Ya. Yang paling besar Pak di antara 5 ini ada yang buat motong bambu. Paling besar ini Pak. Yang ini untuk besi, yang ini untuk papan olahan, yang ada plat putih untuk baja, yang ini untuk kayu atau belabang. Jadi satu set Pak, boleh dilihat dulu. Ya. Jadi yang ini tadi Pak ya, untuk besi, untuk baja, untuk pipa paralon, pipa besi padat pun bisa apabila gergaji besinya ini habis ya. Nah ini yang sampai ganti lagi untuk pemotong papan olahan tadi. Bener Pak, jangan nih nanti kalau sampai motong SBS ini atau GRC ini pakainya gorok wojo tanggane sampean pun